Gelong. Ayo. Ya. Berpasangan. Janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Pak, Pak. Boleh kita Pak, harus pas berpasangan brok-brok gitu Pak. Oh iya. Ulangi ya Pak. Oke. Tepuk, pakai tepuk. Ya. Berpasangan. Janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Para waranggana ingkang sowan menika jangkep jan luar biasa wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari jan Kyai merantasi tenan. Piyayi nek kaya ngono. Lha pancen yen aku nyuwun prisa kalih ingkang kakung menika kegiatane Mbak Lia teng dalem niku napa to Mas? Niku jare nggih mesti nyetel tip niku sing kaset lawas-lawas niku. Nanti nglokor niku. Iya, kaya kabeh karep babakan sing semu-semu ngono, eloke kaya ngono kuwi. Mula bareng sing kakung semu, sing putri semu ya dadine ya semu luar biasa kaya ngono kuwi. Nyuwara ya kaya ora ndayani modele lambene mboten mengon, kok ya metu suarane. Lah niku sing hebat niku. Anggere tanpa kencan terus klenengan kanca-kanca loro ngetokke apa nu pluwerok. Mripate kiwa mlerok ngiwa sing tengen nengen. Ayo kenjeran ayo. Tujune ana Mbak Un Febriandari. Ayo kuwi ayo luar biasa. Rene Mbak Un piye iki mau bungkam 1000 bahasa. Loh, kanca-kanca sindhen-sindhen iso kabeh. Mung ki mau garapane pancen solis tunggal. Tunggal to? Iya. Ngono kuwi mula Mbak Un. Lah liyane do gedapikan golek buku. Loh ngono kuwi buku sing arepe garapan selanjutnya ngono lho Gong ora. Nutupi kowe. Kandhane tak kaplok ngono kandhane tenan kaya. Angka kalih menika ingkang anteng jatmika kaya golek kencana wiwit sonten kala wau. Prasasar kaya candi mendut anggenipun kendelan kewala. Menika melenak-melenuk mendat mendut tak pau. Mbak Trihastuti Retnawati. Saking Ngawi piyayi kaya ngono bareng saya tambah yuswane saya anteng saya wibawa saya ngengkreng jenggureng krespate yen pinandheng katon ayune luar biasa ingkang nembe rampung ogo-ogo irung nika Bukesi Rahayu roh kaya ngono kuwi kuwi adate anggere ogo-ogo irung ngono bareng ngene terus dikenekne lho krutuk ngono ayo kuwi tenan jenenge wong dhewe-dhewe kok ayo ngene dilekne ya ora kenek jane ya renek apa maneh tetep dipelintiri ayo aku tau dipelintir aduh ora senengane kalajengaken menika Mbak Uun Febriandari sarjana seni alhamdulillah kaya pas ngaso Mas Putut Puji Agustina kaya ora ngasta alhamdulillah Pak Dak ya ora ngasta Mas Adit ya ora ngasta putrane dhewe Mas Sindu kaya ora ngasta pas prei ya mula ya nyengkuyung karo Madangkara men ora pedhot anggene pas seduluran suatu saat yen wilayah Medion yen wilayah Ponorogo napa Magetan sing bisa terjangkau waton ora barengi karo sinar Baskara ya kuwi ayo ora barengi karo papah ayo aman pokoke ayo karo Pak Gunarto Gula Tali Dendra ayo wis luar biasa lho saking Jumok menika Bonsari Lalagan Medion nalika Palakrama rumiyin menika Bu sing mayang kula sing nabuhi kanca-kanca menika wah luar biasa ndelalah kaya ora perkara mandine dalange lakone kula kelingan Partokrama ndelalah kaya atut untuk runtungan nganti kaken-kaken inen-inen ha nggih urung tuwa lho kok kaken-kaken inen-inen nganti saiki lan sak teruse ngono lho kok oh iya temenanan jos kuwi
Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu. Wah, iya. Demes-demes ya, temenan. Lingguhe ora ana sing petokor. Ayo, petokore apa? Biasane ana sing sluwonjor, turbane jigang. Ayo. Madang karo sawangan kaya ngono kuwi, demes-demes. Di depan apa kuwi di depane nggen sinden iki resik renek apa-apane. Lah jajane kek mburi lebokke tas. Go mulih didum. Ya rapi-rapi ngono. Alhamdulillah iso nggih conto karo liya-liyane saiki racake ya kaya ngono kuwi. Aja nganti sinden dipacaki ayu-ayu, jari anyar-anyar, bergas-bergas ning ngarepe nek kerdus aqua. Ayo. Ayo aja nganti tata sing kanthi becik. Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni menika saking Kediri ingkang minangka pamungkasing Paseban menika Mbak Winong Nawangsih. Jan bareng gawe kacamata anak warna baru. Iya. Kaya ngono buke sih biasanya anggar pengen warna baru ya macak anggi bidan barang. Ayo. Kamar gue anak bore barang untuk ikat guru. Variasi to kok variasi. Sing jenenge katresnane piye kreatif awake dhewe mencintai istri. Aja kok njur wah bosen ora bosen regane kuwi ora kreatif kok. Lek kreatif ora ana bosene. Ayo, heeh. Oh, bukae sih tau tak pacaki reno-reno kok. Ayo ngono. Kaya ngono. Wo temenanan anggeris. Bukae sih iki macak apa iki nggen mripat iki ngangge soro ngono kae. Ayo. Kan foto kain. Heeh, ngono kuwi. Lah, Mbak Un ngerti, Soro ngerti ta, Mbak? Soro ya enak mbiyen film mbiyen Soro kae. Elok temenanan. Ya, nggih. Kaya ngono ki Mbak Winong Nawangsih elok. Ya. Yo mbiyen wong cah cilik-cilik ngarani Soro mbiyen. Zamane Satria Baja Hitam barang mbiyen lho. Iya. Batman. Iya, elok Superman terus apa nang Power Rangers zaman semono wae. Also weneng aja. Keterak Mahabharata entek kabeh zaman PPI mbiyen. Heeh, aku mbiyen ra sekolah ndelok kuwi ya. Iya. Angger jam 10 no Mahabharata, ngene aku wis mulih ndelok Resi Bisma. Ayo. Menanan. Yo, aja omong terus kaya dalang dan. Nembang Mbak Uun kula nyuwun Mbak Uun dhumateng panjenengan Mbak Uun. Nggih, mumpung ketemu. Iki lek cara Banyumasan iki genah jos Mbak Uun iki. Napa sing arang-arang metu kula ngene sinau ngono lho, Mbak. Wong Mbak Birgita, Mbak Winong mesti request. Aja kuwi terus to, Pak, genti to, Pak, anyang-anyang terus, Pak. Lah kula bebaske men kula ngerti napa ngoten. Coba Mbak Uun Febri Andari garwane Mas Naryo. Oh iya. Napa Mbak Uun kira-kira Mbak Uun derek jenengan? Ngantuk to? Mboten, Pak. Mboten nggih. Napa nggih? Nderek jenengan iki. Nderek. Napa to, Pak? Hah? Napa? Nderek jenengan kok kula nderek jenengan sing kira-kira kena nggih nyangoni Mbak Birgita, Mbak Winong ngono. Iso ditembangne ngono kuwi. Kalih belajar nggih. Belajar? Oke, ora masalah. Sinom Semarangan. Wah, iki Semarangan. Mbak Uun Jumok. Nah, ditenane anggere bar masjid kae terus enek pom mini ya kuwi Mbak Uun. Ya, Mbak. Nggih.
Pati Amarasuti Sudanan hawalan nafsu pinasu memangun karya natyas sing sama sampun nggih ora awak dinding ta Truk ora ro ngene kok ninding ora wis nano-nano ora nganggo nano-nano lagi diam elok wis biasa direkam ayo Cuk kapan-kapan men dionekke karo Mbak Tutik ya semarangan iki Sacute ya coba pujiku Mas nggih pujiku mujikake dumateng temanten kekalih nenggih Mbak Sela kalian Mas Bayu mugi-mugi tansah pikantuk kanugrahan saking Hyang Agung. Monggo dipun aturaken pujiku yo.
mirasa temenanan kepenak. Sore mau urung dipinangkani pamundhut saking Pak Guru Prayitna, Tru. Apa? Pepiling. Yen Rara Jonggrang mau wis diaturake pepilinge urung. Iya. Nyuwun pambiyantu dumateng Tobi ingkang sepisanan Mas Prasetyo Sulomo langkung rumiyin mangke kalajengaken Mas Ferdi. Dandang bulanipun. Monggo Mas Pras. Wasitati saking prawinasis ngelingana yen urip ning donya bebasan mung mampir ngombe Hop Mas Ferdi rukun limapu niku kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakartikang luhur. ndredeg ketoke sae. Ora apa-apa. Yo. Ngadohken tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Monggo diaturaken pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados.
Matur sembah nuwun. Pepeling menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Supito sak keluarga, ugi para pamirsa ing tasih kepareng jenak pinarak. Mboten katalumpen ingkang kepareng mirsani lumantar streaming YouTube Kuntadi Channel dimanapun Anda berada. Karo kanca-kanca Satpam isi Surakarta, adate yen jaga ngono ya setelane ya wayang terus. Lah iya, heeh. Monggo kinarya panglipur ing penggalih. Iya. Besok kita berjumpa di kampus absen 7:30. Kowe aku barang. Lah apa-apa, jam 4 absen neh pindho saiki. Ayo. Wis ra apa-apa, turu ning kampus. Yo saiki Mbak Tri Hastuti Renowati coba kaya apa? Ela-elu. Mas aku ela-elu jalan Mbak Tuti no rumah aku ra iso grapyak semanak terus ora cutak. Kuwi rapas ning gone luwes kewes. Iya. Mbak Tuti kene Mbak jumeneng Mbak Tuti. Wah, nggih. Halo. Biyen kowe nongkrong. Omong, ha? Lah ya omong. Lah ya nongkrong. Ya Mbak Tuti. Nggih. Kewek temenanan. Yuk kanca-kanca, ayo diaturake ela-elu cara lawas. Yuk. Dados.
ngono Mas kowe malah balik-balik tresno lawas lek digarap tetep enak ya menanan kowe elai lo ya genti iki terakhir sapa Mbak Birgita Mbak Minong nah iki para putri-putri cantiknya Madangkara Minong anggere malang kerik kaya ngono iki dalang di malang kerik iki ayo ani ye ayo awak ya pancen ya isi kaya ngono sedut iya awake pancen gedhe ning pikirane sik cilik asline kuwi. Senenge lagi mangan. Yo berdiri Mbak Bir karo Mbak Win. Kacamata lho, jadi cepet kacamatane. Lah, apa Bir? Apa Bir? Reformasi tweet. Tahu Pak lagunya. Nggak tahu, liane sih nggak tahu. Lah, kita kan Gen Z nggak tahu. Kita tuh tahunya itu yang hits di TikTok Pak. Ya aku dari awakmu caloro kira-kira apa? Apa namanya? Jamu kok iso. Anu aja, yang seragenan aja Pak. Oke. Manut dari sampean. Gak mau sih loh. Gak mau Pak, lagu itu gak mau Pak. Lah apa jaluke? Dangdut. Dangdut ya apa loh Pak? Merah jambu bisa ndak? Sese. Bisa toh, biasanya bisa. Sese iki ana anu saka Pak Lurah Manjung. Kowe ngersake tembang kangen. Ayo. Lho Pak Mundur. Ayo nggih. Wong ku yo langganan karo awake dhewe. Pak Lurah karo Bu Lurah Bu Demang Manjung niki ngapunten niki nembe kewaca niki. Nggih. Karo Abah Kirun video call ya. Ayo. Sudah diangkat. Ayo. Ayo. Sehat-sehat selalu Abah Kirun matur nuwun. Ayo nggih. Suwi ra sowan ning bagi. Ayo nggih.
Ya toh tembang kangen. Ayo minangkani pamundhute Pak Lurah Bu Lurah mugi-mugi tansah sukses selalu sehat rezeki kathah so tahun ngarep nimbali awake dhewe neh. Ya amin. Mangga yuk katos. Delong. Ayo. Ayo. Iya. Oktober bernyapa Bu. Berduit. Berpasangan. Janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Pak, anu Pak. Ya, Tanjung. Boleh di Pak? Harus pas berpasangan brok-brok gitu nggak Pak? Oh, iya. Oh, ya, Pak. Ulangi ya Pak. Oke. Tepuk, pakai tepuk. Ya. Oktober bernyapa Bu. Berpasangan. Janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Oktober prasangka. Senggane barang wis kekinian. Ayo. Ndelok ke. Wah, rungokne kupinge jampeng ora. Wagong. Lah apa to? Mogok. Celeng. Pun Damar Mancung nggih. Ngaturaken panuwun dumateng Bapak Supito sak keluarga nggih. Panyuwun kula pandonga kula mugi-mugi panjenengan sagutrah sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu basuki kang kaesti. Ngene ya, Tru. Nggih, ngoten niki. Para besang semara bangun sapakumpo
Ing